Karep mbuangi ramat, guys. Ngerti ramat ora? Ya wis sarang laba-laba. Tapi yang mengko disit lawung nembek tangi. Digawa joget disit. Asik, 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 asik. Asik ben semangat pastine. Aja kelalen jendelane dibuka-buka. Gue ikin peteng, guys. Kayak mau sekitar jam 5 lebih. Aja kelalen gawe kopi disit. Yap, beneran ngantuk bae, guys. Lanjut liwet nyolona beras, guys. Dicetrek, nek ora dicetrek ora mateng. Lanjut buangi sawang, sawangan kae sawangan. Gue yakin banget mbok sawangnya, guys. Umah laba-laba. Gue guys wis anak 3 wulan kaya-kayane nang inyong ora dibersihi. Wis rampung ya banjur disapu.